Yo, ayo. Oh, nggih Pak, nggih. Nyun pangapunten Bapak Ibu. Nyun pangapunten. Yo, dikoi. Mas Kodongnya di mana? Oh, yo. Ini. Oh ya, jangan bareng-bareng. Bang Mandor, selamat sore. Luar biasa matur nuwun. Oh, sudah mabuknya santai kok. Sabda pandhita ratu mung sliramu dadi impianku mugi Gusti nglilati tresnaku bakal ginawa mati. Pak rokoke jiblo, Pak. Joget rokoknya si jiblo. Mas, udahmu jiblo mas. Orang gagas penting joget. Brake wong omah-omah iki nek ngene iki. Wong bagus dadi laku. Allah. Nujo ati. Rinten siang telu. Mari ngono sabar ya Allah. Ayo Bu. Nora banjiwa roko mundang rasa dumete sing kalebu lir nguyai sekara tatan bisa nglunturke atiku. Wes urung tek Bu, urung tek. Wes satu lagi. Lah urung tek Tantek iki tantek sik. Anu, unjukno sik. Nah, ngono amu Sini bareng toh, Pak. unjukno. Selamat. Sabda pandhita ratu mung sliramu dadi impianku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati.
niki pun